Oke, iki cara Jawa ya. Sing gak iso cara Jawa engko gawe Google Translate. Aku lak sering ditakoni wong, "Mas-masku iki iso Jawa apa ora?" Saiki kumpul masku. Ya tak takoni wis, "Trainer, iso Jawa gak kon?" "Gak entuk saku tekan ndi isone?" Lho, lek awakku wis 20 tahun ngilang teko Malang. Saiki di Jakarta. Tapi lek ngomong Jawa ya ngene rek. Pancene aku sing paling tuwa ngajari kangen kabeh. Waduh, iki lah kata kita yang paling tuwa. Iya. Ngajari. Suhune iki, suhune. Iki sapa iki? Karo popo. Wong Brasil. Brasil karo popo. Entos. Kene Jawa. Sip. Ya wis, ro ayo. Ya wis, saiki awake dhewe kate ngucapno Selamat Tahun Baru 2019 dari keluarga besar Shoyman dan jangan lupa dari Gomez Oliveira dari Brasil. Yeah.